Ayo metu jebol gani atiku. Yogya malih kinarya panupi Surya putra Narapati ngawangga tur Pandhawa ya kadangi liyan yayah tunggil ibu Swita mring sang Kurupati kinarya gul-agul ing madyaning ajurit kesmalan ing rat glaglaing bumi panesmaning jajalanat Anoman kapiwara kang kaya kuwi. Ta kowe delangap-delangap bakal mboyong Kyai Semar Badranaya marga. Aku wis matur luwih disengersaning Kyai Semar Badranaya durung winangsulan kesaru tekamu, iblis. Ayo, yen pancen Sekti Mandraguna kawarta kowe sawijining senopati pinunjul, ora bakal kasamaran ing pancen Sekti Mandraguna. Ayo. Langkana punarepane Karna Basusena. Ora nantang, ora golek perkara, nanging yen kok tantang bisa aku ora bakal mundur sajangkah. Maju leganing atiku tebyak dadamu ana sate kethek aja takon dosa. Wos, ya oh, pas, ya. Aduh, mati aku, aduh. Aduh, mati aku. Aduh, mati aku. Bocah Kurawa kae cekelen Anoman kae. Lho. Panek tunggalane Cah Kurawa maju le. Maju. Nyapa? Kowe kok melu-melu wis iki. Kowe lak gawe ontran-ontran ning karang kadempel kene. Ayo balik para Sata Kurawa. Ketandangan Setyaki. Aja takon dosa. Weh, ladalah kunding. Dhuwurmu cindhek, gedhemu cilik. Nantang karo para Sata Kurawa. Mati dening Slatama.
Wes. Wah, wah, wah. Wes. Ya. Ayo. Wah, wes. Wah, wes. Waduh, mati aku. Wes. Wah. Wadah. Wes. Wah, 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 wah. Wes. Wah. Wes. Wah, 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 wah. Wey. Wah, wes. Wah. Mundur Sotama. Weh, latalah ganti musuh. Ayo apa-apamu. Arta Marma tandingana. Ayo Setyaki. Das, das. Ayo mati wis Setyaki. Loh. Lah, weh ya nyantol kuwi le. Ah. Wah, wes. Wah, wes. Wes. Aduh yo. Aduh yo. Aduh yo. Aduh. Wes, wes. Ya. Wah. Mundur, Jaya Jerata tandingana. Kowe latalah. Katut kaca maju ing pabaratan. Ayo, Jaya Jerata iki gampang mapalangi. Aja melu-melu, aku ora melu-melu. Kowe sing melu-melu. Ayo, aja gawe ontran-ontran. Raidep. Sing bakok Kyai Semar Badranaya kudu kena tak boyong mati kowe. Wah. Hot. Wah. Waduh yo. Wah. Ya. Mati aku. Aja padha dredak. Pun nggih, Gus. Padha leren, Gus. Tangane padha potol leren. Tanganku potol ke paman Sengguni. Wah, niatan leren apa nek perang. Niki kula kan mandeg. Aja padha dibacut kledar dah. Niki mumpun ngeten mawon. Kula purun diboyong sinten kemawon larak ngono Kyai Semar Badranaya. Lho syukur seketi jemurung Kakang Semar. Yen kersa diboyong kalungguhan iki bebarengan lan kula lan aku Kakang Semar nggih ning kula nyuwun ijol nggih Ndara. Boten paduka Ndara Karna, Ndara Anoman. Purun kula diboyong ning kula nyuwun ijol. Nun nggih kembang mawon nggih saglaning selaganing raina kalih kuduping wengi esuk jenengan ngaturke selaganing raina wujude kembang kuduping wengi kula saknalika purun diboyong sore jenengan ngaturke bengi ta menawi pancen sampun jenengan ngaturke selaganing raina kuduping bengi
kula badhe purun jenengan boyong. Oh, yen kaya mangkono ya. Ayo. Wah. Pan kebopan ditodor lan paman Sengkuni ora angel golek kembang iki. Ayo ndang digolek ae nggih. Yen pancen ngaten ngendikanipun anak Prabu Karna Kalunggan iki monggo ndang digolekke mawon. Aku ingkang bakal golek ya Kakang Semar Kalunggan mangko tumrap boyong inggih muga-muga oleh Ndara.